Nisa, Nisa, iso ndok mbok lebokne ning kono lek nggowo. Lek mung dekene mrene ndi? Mbok wis ndoke cita iki. Ayo nak. Cego, gawe iki nak. Nak. Nak, nduk. Gawe iki ya. Kono maju nyanyi kalah kalah mikir nih kono sama saya gue oh gue saiba siapa Melinda se saiba oh iya wes ayo Melinda maju nyanyi Jane lek iki angel iki bebek yo maju. Bek ayo bek nyanyi bek. Kowe iki sebiayaan. Ayo Saiba maju nyanyi. Kowe iki kadung demen maca janger kok iso arepe. Ayo. Ha, kono maju. Lek demen masalah. Terus yo kok gawe ngomong ya. Yo gak lihat. Mbah Bo. Ndas ngeluh. Adipati. Abut ngarep bathukku. Ngerti ya kaya ngene iki sesuk mbet lengkap janger serangan nyang aku, Pak. Lah nyapa? Wis tak aja mati guyu, Mbak. Lah nyapa? Hah? Lah nyapa? Belah iki ngenteni bayaran pikun, Pak. Lah ya. Ayo, Nak. Eh, Refi kuwi apa mari mandok asin? Mriki membunduk iki. Hah? Nggih, nggih. Jika kamu aku bagi kepiman tak sesama mbak berlumpur tubuh dan keringat membasah bumi di penjara
Oh, Pita. Ayo. Pitan Pia. Pitan Pia, lagunya apa iki? Sudahlah, dengarkan saja. Oh iya, ya ya. Anda ya, tidak usah bertanya. Iya, oke. Okay. Sayangku. Oke, okay, oke, okay, siap. Ayo gelut ayo nang ya. Ayo. Rasa nyanyi wis ayo gelut ayo. Oh, urung wayahe. Oh iya, oke okay, oke. Okay. Terus gak kena diomongin cah sitok iki lho. Ben saya terus. Hah? Nyapa Mas Kosek? Hi, emo, yo ora apa-apa. Oh, oh. Ya angel sito iki. Sik iki mau brengose sapa? Sik Karis. Karis, esek tak omongi. Arek iku mulo marek pilek. Padha aku yo pilek sih. Oh, padha. Berarti woprah ra duwe kilo blas. Iya.
Terima kasih.
golek panggon sing kepenak nduk, sing sabar. Sabar iki berkah. Iki berkah. Sing elektrik di nganu dhisik, rodokne mundur memburi rodok ngidul. Sing elektrike bene rodok ketutupan. Siap. Ada, bukannya yuk. Gawe gamelan ayo. Spesial kagem sedaya pandemen seribu daya pangestu. Ugo Entertainment FC. Thank you.
apa mau bisa keturutan. Saiki tambah kuwi sitok sapa Deni ayo ndok ayo urung nyekel mik blas awan awanmu yo urung kuwi ayo salahku ayo ndok ayo padha bae nyungku